Petruk Kanthong Bolong. Nggih, wonten dawuh sinuwun. Sira kudu ikhlas lan lila gawing penggalih. Mboten ikhlas sebab napa? Kula niki ngabekti kalih bendara kula niki ngabekti kalih Ndara Werkudara. Samangkene jenengan ajeng membunuh kula monggo. Ning sing niki landhep mboten niki pedhange niki landhep mboten. Yen ngopo ora landhep? Nek mboten landhep ya bikin sakit kaya. Mengko ming di ngek. Terus saya banter. Ora ngawu gawan ngawu. Pun mang kethok sirahe Petruk. Pun kula ikhlas nek Ndara Werkudara pancen ajeng entuk wujuding ilmu sastra ndiman. Ora sakakan gurum sing tanpa guna. Kowe mesti bakal tak sirake. Pun monggo. Ucap kacarita nalika semanten. Sang Prabu Duryudana arsa angethok jangkening Sang Petruk Kanthong Bolong ucap kacarita mulat kridani Sang Bambang Surasekti ngamuk wonten sak jawaning kedaton angobrak-abrik kawontenan wonten ing kraton Ratulaya negaring Astina dereng siyos den pejahi sedaya sami mlajar kapiyandhem awit kridani Sang Bambang Surasekti. Aji pameling sing nimbali karo Werkudara lako teko aku ditujokake ana ing negara Ngastina ana ngersani Duryudana kakangku kadangipun Kakang Dimas Werkudara ing Tunggul Pawenang aduh di Padha Raharja sak praptanira Dimas Werkudara Duryudana kakangku ya nimbali kelawan bisawanku ana ing negara Ngastina iki slamet tekaku ora ana alangan swiji apa aku ngaturake basaku tanpa nono Duryudana kakangku iya Dimas Werkudara ora lewat pangestunipun Kakang bae tanpa nono yayi kadangipun Kakang Dimas Tunggul Pawenang ya Duryudana kakangku ana aji pameling sing nimbali kelawan praptane Werkudara dumatan aku lumaku banjur ditujokake ana ing negara Ngastina. Werkudara Durna bapakku apa kuwi sing nimbali aku ya Ngger rikala semono aku wis matek aji pameling mantrame ya kuwi wesi kanggo nimbali kowe anakku Werkudara ing Tunggul Pawenang Raharja sak semanpun Werkudara. Duryudana bapakku ya slamet tekaku ana kersaning Duryudana kakangku. Wah ana apa nimbali kelawan aku ngene ya Werkudara. Durna bapakku piye jancane Dik pun bapak iki nimbali kelawan Werkudara kuwi ora mung merga pun bapak mung gabut ora merga mung kangen ora merga mung pun bapak njajal ngilmu aji pamelingipun bapak nanging pancen ana wigati sing kudu tak aturake kelawan sira kula Werkudara ngendi ngeramu kuwi Jodipati Tambak Rama Jodipati. Wah Jodipati ya Tunggul Pawenang iya Werkudara iki ngene ya Werkudara, cekaos wae aku matur karo kowe. Ana apa aku ora iso krungu. Cetha yen to Durna bapakku ora maju ning ngarepanku. Ya. Wah, tak ngrekasake wong tuwa wis pewe ning kono kon maju. Senengane ora. Iki ngene ya Werkudara. Gandeng pun bapak iki mau entuk sasmita. Sasmita saka sapa? Sasmita saka para Jawata.
yen to kanggo ganeping ilmu sastra cetha Pangruwating Diyu sing wis mbok olehke saka ngersane Sang Ruci Bathara pun bapa entuk sasmita kanggo ganeping ilmu kuwi Werkudara kudu nggayuh wujuding ilmu pangganep ya kuwi arane sastra mulya memayu hayuning bawana mbabar kamulyaning jati sastra mulya memayu hayuning bawana mbabar kamulyaning jati kuwi ilmu apa kuwi ilmu ganeping kasampurnan kuwi ilmu ganeping kasampurnan sing wis mbok duweki lan sing wis mbok gayuh saka ngersane Sang Ruci Bathara bajur aku kudu kepiye kanggo nggayuh wujuding ilmu kuwi gandeng pun bapa wis entuk sasmita yen to Werkudara anakku kudu nggayuh wujude sastra mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati kowe kudu ana sing dikorbanke sepisan kowe ngorbanke rasa kapindhone kowe ngorbanke tresna wah aku kudu ngorbanke rasa lan ngorbanke tresna iya ikhlas ta Werkudara ora ikhlas apa-apa yen to aku kudu ngorbanke rasa lan ngorbanke tresna nadyan to kepiye wae yen mongko tembe mburine bakal apik mring Werkudara mesti wae ora bakal tak selaki lan mesti wae aku ora bakal wegah yen to kon kudu ngiklasake rasa lan ngorbanake tresna kuwi mau kaya to tinituk nalika lakone anakku Gatotkaca nalikane isih dadi cabang isih bayi bakal didadekake jagoning dewa ning kayangan arimbi gondeli karepe tresna karo Gatotkaca nanging bareng takon ngiklasake supayane gage nggalo Gatotkaca anakku dijokke dadi jagoning dewa ning kayangan tundane burine arimbi ngiklasake lan tundane dadekake kuncara jayeng bawana anakku Gatotkaca mula durna bapakku yen to arep paring ilmu karo Werkudara yen to Werkudara kudu ngiklasake bab perkara apa wae wah aku mesti wae ora bakal selak durna bapakku bagus mesti kowe ora mesti selak mergo pancen kowe iki lempeng niatmu wis lempeng niatmu wis lurus atimu ora bakal minggu saka apa wae godha pangrencana apa wae pancen ngono durna bapakku mula kowe kudu nglakoni apa sing tak dawake aku ora arep nambahi aku ora arep ngimbuhi aku ora arep ngelongi sing dadi sasmitaning dewa iki murni 100% saka dawuhing para Jawata dawuh para Jawata kepiye diagi ngendikana marang Werkudara kowe kudu ngorbanke tresna numbalke wujude pawongan wah sapa sing kudu tak pateni aku ikhlas nadyan to kuwi kadangku dhewe nadyan to kuwi mitra ruangku dhewe nanging yen tundane mengko aku bakal entuk wujuding ilmu sastra mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati aku ora bakal wegah mateni wong kuwi mau aku ora wigih ringa-ringa tenane tenan ku kek mengko pasan tak omongi wonge sapa sing kudu tak pateni kowe mengko wah durna bapakku aku ora iso aku tresna ora iso ngono Werkudara ora iso iki pancen murni saka dawuhing para Jawata nek kowe arep nggenepi ngilmumu kasampurnan sastra cetha Pangruwating Diyu kowe ya kudu nggayuh wujuding sastra mulya memayu ning bawana babar kamulyaning jati wis kaki dawuh sapa sing kudu tak tumbalake sing kudu tak pateni ana kang ditumbalke ya kuwi salah siji saka antarane ponokawanmu ponokawan Rai Semar lan Klebu Semar ya wis salah siji ora kudu Semar ora kudu Gareng ora kudu Petro ora kudu Bagong sing penting salah sijine ponokawan bakal mbok tumbalake kanggo ijoling ilmu sastra mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati kan
ya pancen kudu aku mateni karo Ponokawan. Awang syarate ya kuwi kok kowe arep selak. Ora iso, aku tresna karo Ponokawan. Kowe pengen gayuh wujude ilmu sastra mulya mamayu ning bawana apa ora? Aku pengen gayuh ning golekno srana liya. Werkudara. Iki ngene ya Werkudara, gandeng iki wis saka pusat. Saka pimpinan pusat. Saka para Jawata ki sing dawuh yen to kudu mateni salah siji saka antarane Ponokawan. Kowe mengko bakal entuk wujuding sastra mulya mamayu ning bawana babar kamulyaning jati. Ora kena kabeh, matenine ora kena kabeh, ora kena breng Semar Gareng Petruk di Bagong dipateni dalam satu waktu ora kena. Kuwi ora iso. Nanging kudu mbaka siji. Ya kuwi Bagong dhisik dipateni dhisik, apa Petruk sing luwih dhisik dipateni, apa Nala Gareng dhisik sing dipateni. Monggo yen ta wis kabeh dipateni, kowe bakal alon-alon ngrasakake ya kuwi wujude sastra mulya memayu hayu ning bawana mbabar kamulyaning jati. Apa ora ana srana liyane? Ora ana, kudu kuwi. Wah, aku ora iso. Iso ora iso, kudu iso. Ora iso ora. Werkudara. Nek kowe manut karo bapakmu Sukalima gage mangkat to dina iki. Kowe mangkat mateni Ponokawan kuwandane Pagawa mrene banjur mengko tak aturake marang saring para Jawata. Wah, edan. Ana wong kok iso-isone le gawe konsep dinggo ngapusi Werkudara wae lah. Lah kok ya cetha kaya ngono, cetha mawon. Durna iki nek kon ngapusi nomor 1. Ngoten to. Lah nggih Ture. Lah nggih. Mila niku, bos pokoke anggere pun gek dibubarke pasewakane. Yakin mengke Werkudara mriki nggawa kuwandane Ponokawan. Lah nggih Kang, lah nggih. Monggo niku mung bakal kanggo ringkiye. Srana ringkiye para Pandhawa pun kajenge. Lah nggih Tre. Lah nggih. Mula niku to Kakang. Bapatura panjenengan estu wasis menawi damel srana ringkipun para Pandhawa. Wasis mawon. Pun nek kalih kula nek perkara jak omongan, jak konsep ini dan itu pun kula mawon. Ahline. Nek perkara praktek pun kula angkat tangan. Nek perkara ngomong tok men pancen gampang, nek omong tok menika pancen gampang. Lah iki perkawis mangke Bratasena badhe mejahi dhumateng pun Ponokawan menika urusanipun Bratasena. Nggih nek kula yakin Bratasena tetep mesti mriki mbuta komandane Ponokawan. Ora ketang ndase Gareng utawa ndase Bagong utawa ndase Petruk malah kepara Semar sisan langsung mboten masalah. Menika malah langkung prayogi. Iki pamatur iki kasinggihan mekaten menawi ngaten Dimas Kartomarmo lan Paman Pati Arjo Sengguni budal kang padha sebo jenenge Sunedya Kuntur Kedaton. Kawula nggih ngestaken dawuh ngger kemarin kula nyuwun pamit madal paselan. Ingkang atur-atur sampun kados lari-arit Paman Durna wonten timbalan dipun kanthi para sata kura supados ngawat-awati saking katebian tintahipun Bratasena iki Werkudara supados samangke sampun kantos mingo saking pakaryan. Inggih sendika dawuh ngger kemarin nyuwun pamit madal paselan. Ingkang atus-atus Paman Pati Arya Sengguni lan Bapak Durna sampun kados lari-alit. Ngonamit pasang Kalimantan Pakne kula pun sowan ngabiyantara marang Resa Jengandika nuwun sewu kula kalih panjenengan wonten ing mriki menika lenggahan kemawon kirang langkungipun sampun kawit kala wau tabuh 8 enjang
Tugi sepriki sampun tabuh setengah songo kok dereng kawedharing pangandikan. Kula jak omongan yo meneng wae. Kula jeluki yo meneng wae. Aneng apa Pakne enten apa? Mbok ngendika ngalih Purantawati. Ket mau kok gur ngalamun wae tak jiwit-jiwit yo ora nyaut yo ora nyuwara blas. Ket mau ngantos kula cumengklungen anggen kula ngentosi wiyosing pangandika panjenengan Kilura Rama kula wonten ing mriki menika ngantos nyela sejatosipun kala wau menika kula ajeng dolan kalih rencang-rencang ngendikanipun wonten dangdut wonten ing Karang Pradisan sisih kilen mriku ngantos kula nyelakaken ngendikanipun paduka badhe wonten rembug wigatos tumuli nglempakaken kulawarga wonten ing mriki nanging sareng kula kempal kenging menapa panjenengan malah kendel kewala malah sajak sak mangke kula nuwun sewu jenengan ngalamun Bapak enten napa Bapak kula aturi paring dawuh Pakne enten napa to kok meneng wae kok ngalamun kedhep yo ora apa ora pedes peningale kula ki ngenteni ning kene pun ket wau apa yo kelakon jare nganti nyelake bojone lagi ngombahi dijak omongan bareng Titi Wanci kula enten mriki kok ming meneng wae apa ya lumrah apa ya gek ketok rasane nek ngono malah sak mangke ngandika kula anggep pun duka kula anggep pun ngemoi Purantawati nek ngoten nggih malah sak mangke ngandika kendel wae kula malah mengke lunga saking Karang Tumaritis lho Pakne ora ngira garwaku sing ayu dhewe wis ngadhep jan nglendi ngendi bojo ayune kaya ngene wah aku ki janjane isih urung ngandel isih urung percaya aming sak derajating Petruk kantong bolonge ming anake wong kere anake wong ora duwe wong aceplik kok iso entuk bojo putra ratu monggo ratune ora baen-baen kok yo nggih dipun syukuri nyatanipun panjenengan pikantuk kula menika kanugrahan lan kula ugi pikantuk panjenengan menika ugi berkah tumrap kula iya Purantawati ya piye kahanane kumban kae mau inggih dereng kula kucek neng ngono tak juluki mau iki urung nguceki dereng kaya nek sing ngetel kae menapanipun wis engko ndak ana dhewe angel ditetel angel diresiki panjenengan menika kenging napa lho Pakne ket wau sedaya pun kula cawisaken kok malah ming meneng wae jarene senengane teh poci kenthel kalian gendhis batu sesepun wonten Ji Samsu sing ireng pipane nggih pun kula cawiske iki pipaku dhisik kae apa piye nggih wah bejo iki dhisik lehku gawe duk nalika jaman purba iki ora ming trima gading gajah ning iki gading mamut lehku berburu karo maratuwamu mekaten heeh mulane
semene gedene iki ya ora mung trima gading gajah, ora mung cuwilan, ora mung kethokan ning pancen iki gading mamut. Nggih, ngaten. Lah iya. Rama kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Lengkung saka ngendi wae le? Ket mengesuk tak golek. Inggih kula wau kempalan kalih rencang-rencang. Arep endi? Badhe nonton dangdut. Augah nek kowe joget-joget mendem gah ngaku kowe anak mboten. Kula namung saking kaduan kewala. Ngendikanipun ingkang nyanyi menika ingkang nami Sena Senita. Dados kula mboten wantun nyaket. Ya apik. Kowe cen bocah sing ngabekti kalih karo wong tuwa. Inggih. Rama. Enten napa to Pakne? Ket mau kok mung meneng wae. Kula dangu yogene yogur meneng wae. Enten napa mbok yo paring dawuh. Iki janjane yo ngene iki. Aku nglumpukke bojoku, anakku iki aku janjane mengarep ngomong. Ning mesti ya nek tak omongke karo kowe mesti wae kowe ya ora percaya aku ngomong karo kowe malah maido. Apa sing tak aturke karo kowe kuwi mesti wis tok paido kabeh. Bab perkawis napa? Iki jane mung sepele kok. Ning nek ditelesih, dicermati kanthi tenanan iki iso dadi kenyataan. Panjenengan nggadahi pangunek-unek menapa? Iki mung perkara impi. Aku ngalamun mau ki ora kok mung mergo nesu karo kowe, ora mergo nesu karo kowe, ora mergo atiku betmut. Ning pancen ana hal tertentu sing tak gagas. Hal tertentu menapa? Tak omongke kowe ning aja maido aku ya. Mboten. Aku ngalamun mau ki ndak gagas impen. Pakne mung wong perkara impen we kok digagas banget. Sampun to nyatanipun biasanipun menawi panjenengan ngimpi angsal nomor tertentu giremen. Ayo. Ning ora kaya sak gendagan iki impenku marai aku tratapan nganti kegawa ket saiki aku overthinking mikirke jane impenku iki mau ki kok iso kaya ngono ki sapa sing arep kaya ngono. Panjenengan nyumpena menapa ajek nalika mau bengi mulih saka rondo aku ora ngeloni kowe mergo kowe jarene lagi ketekan dinane mulane aku ora wani nyedah. Inggih mboten napa-napa. Ayo mula aku turu dhewe aku janjane arep ndelok TV ndelok berita kasus sing wis rampung lagi wae iki ning malah aku keturun. Lah jroning aku keturun iki ora ngira nek ku ndelok TV kuwi mau jebul mulih rondo wis jam 4. Lah aku ndelok TV keturun jroning aku turu aku ngimpi Karang Tumaritis ning pendhapane Petruk iki kok akeh tarup genggeng, akeh ana kaya arep duwe gawe. Lah bareng ngono aku kok nyawang kae kok ana Petruk dadi dandan cara manten. Ning tak goleki temanten wedoke endi. Mongko upama kuwi tenan Karang Tumaritis duwe gawe meneh, Petruk ewuh meneh, aku wis seneng. Oh, eneng tarup iki aku ngrabekke anakku Silengkung Kusuma. Lah kok sing dadi manten Petruk. Ning sing perkara sing aneh. Temanten wedoke ora ana. Mongko nek ujaring para sepuh wong nek ngimpi dadi manten iki bakal cepak patine. Ning iki anehe temantene wedok ora ana. Mbok sampun mboten sah dipun gagas. Wong Jawa aja ilang jawane. Aku tetep nggagas perkara impen kaya ngono kuwi. Lah mbalani aturku ning ngarep mau nek jare nek ngimpi dadi manten bakal cepak patine iki pancen akeh sing wis ngalami. Diimpekke dadi manten esuke wonge ora ana. Kowe wis akeh kedadiane. Percaya ora percaya, kena percaya,
Kena ya iya, ora percaya ora apa-apa. Ning ora ana temanten wedoke ateges patiku engko bakal ana sing ngrenah. Ateges bakal ana sing gawe cintrakane nyawane Petruk kantong bolong. Kuwi. Percaya ora percaya kuwi. Mergo wis suwe perasaanku ki ora enak. Kiwa tengenku kok nek tak ruwi kok padha beda, apa teke aku sing ngeruwi kurang seru, apa nuwun sewu sing wis do suda rungu. Ning ora apa ora tak dadekke jalaran, ora tak sangkut pautke karo impen kuwi iki mau. Lah, jroning aku ngalamun iki, aku ki mung OVT, overthinking, mikir impen kok genek nganti kedadian tenan karo Petruk. Sapa sing arep mateni Petruk? Lah aku bingung. Mbuh wong terdekatku dhewe, mbuh pancen wong jahat sing sekon jaban rangkah. Nek pancen patine Petruk iso kersane sing gawe urip pancen malah ora apa-apa. Petruk ikhlas lahir batin, aku ikhlas lahir batin. Nek patiku mengko gur dikrenah dening wong liya, malah dadake dosane wong liya. Tur angel ngene Petruk golek kasuwargan. Yo engko nek le mateni nganggo carane dibleh. Yo nek ladinge ora landhep, ngek, malah dadeke lara. Lah mula Purantapati, aku nglumpukke kowe karo anakku Lengkung Kusuma ning kene iki. Mung arep njaluki go pertikel, kira-kira nggonku lari dari kenyataan iki mau kepiye carane? Pakne mbok wis namung perkawis impen kemawon kok dipun gagas banget. Ora iso. Kin ora ketemu jalan keluare, aku tetep urung iso jenjem, urung iso tentrem. Wong nyatane pancen mbok menawa pancen arep ana sing renah patiku. Inggih sampun. Nek kula nggih pitados mawon kalih sing jenengan ngendikake. Ning nggih pripun saranane supados ketingal sinten sing ajeng damel srana pejahe panjenengan. Lah iya. Apa ngene wae? Aku tak etok-etok mati, kowe bengok-bengok karo Lengkung. Terus mengko men tangga teparo padha nyander. Terus engko deloken sing guyu sapa, sing sedih sapa. Nek sing guyu ki berarti wong sing seneng karo patine Petruk, ateges wonge kuwi sengit karo Petruk. Nek sing wonge sedih berarti wong kuwi pancen rumangsa kelangan tenan Petruk ora ana. Panjenengan menika menapa kok langsung digongke? Aku ora harus cakepan suluk Petruk ya. Wis ora sah. Gong ngono wae. Inggih pun nderek. Kersane jenengan ajeng pripun ki Lurah? Dil. Kong wonten dawuh. Jipana jarik kersanipun kados pundi? Aku tak nglekar nek ngamben kene, tak merem, tak sedagep. Terus kowe karo ibumu mengko bengok-bengok golek tulung, kowe rekake kebingungan. Wah, kowe gelur-gelur, kowe nangis. Histeris pokoke gawenen sak sedih-sedihmu. Ngestaken dawuh. Panjenengan badhe etok-etok mati. Iki ming dienggo ngetes sapa sing apa ki jenenge? Sengit karo Petruk lan sapa sing tresna karo Petruk. Mengke nek kedadosan tenanan cangkeme ora. Wong sing dijaluk umur dawa. Aku ki bingung masalah impen kuwi mau. Ana sing arep ngrenah patine Petruk. Ih, Sumawi. Kula namung nderek kersa paduka Kanjeng Rama Petruk kantong. Wes, tak nglekar ning Purantapati golek jare. Aduh Kanjeng Rama.
Yo cepet semene wektune. Kena ngapa kaya kudu teka ya mangkene kahanane pakne. Aduh Kanjeng Rama. Mboten nginten babar pisan menawi jenengan ndika badhe nilar dumateng ingkang putra pun Lengkung Kusuma. Purontopati. Lengkung iki ning apa? Iki ning apa Petruk kahanane Petruk ya gene. Aduh Raden, Raden pisan. Aduh Raden. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta eneng apa kok kowe padha nangis gelur-gelur. Aduh Raden, Raden. Iki Lurah Petruk sampun mboten nonton. Petruk mati inggih ngasinggan mekaten wela dalah. Purontowati wonten dawuh ya wis aku atur bela sungkawa karo kowe ya mbok menawa pancen ya mung tekan semene garis uripe Petruk titiwansine Petruk bali ming pangwasaning dat kamurming dat inggih kula piyambak ugi mboten nyangka mboten nginten menawi badhe kados mekaten kawontenanipun Ki Lurah Petruk inggih Raden. Kula sak menika bingung kula dados bocah lolo. Wela dalah Purontowati. Digetunana ya ora ana gunane meneh. Merga pancen kabeh kuwi wis kodrating Gusti, kuwi kabeh wis garising Gusti. Inggih Raden, iya. Ning nggonmu saiki ditinggal mati karo Petruk iki apa kowe wis duwe pengangen-angen nggonmu bakal nyambung urip ngono apa kepiye? Liripun kados pundi? Apa kowe arep ngrandha, apa kowe arep rabi meneh kepiye? Nek kowe arep ngrandha eman-eman umurmu lan eman-eman pasuryanmu. Wong kowe iki ya ayu, mengko ndak dirasani tangga-tangga. Mergo aku weruh saben-saben aku liwat Karang Pradisan, liwat Karang Tumarites ki ana wong sing lambene ndomble pendak dina Petruk ora ana ngomah, mesti ana wong sing lambene ndomble marani kowe. Kuwi sapa? Inggih menika pun Juang. Juang wong endi kuwi? Inggih tiyang kidul peken. Wo, mbajul kowe. Inggih. Pados kesempatan dalam kesempitan. Ngene bae. Tinimbangane kowe rondo ndak ora ana sing duwe, ora ana sing ngragati uripmu, kamangka kowe ngerti dhewe Lengkung ki agi. Usiane kira-kira agi kelas 5 SD. Apa kowe ora mesake karo anakmu? Inggih mesakaken. Kula bingung menawi kawontenan kula mekaten kula kedah sambung rasa miwah sambung gesang kalian sinten. Engko sik to. Tinimbangane kowe dadi rasanan mergo kowe rondo lan tinimbangane kowe dicedhaki wong sing ora genah. Kuwi mau wong ya kowe iki isih enom, kowe iki pasuryanmu ya ayu. Turneh aku ya isih Joko, aku ya elek-elek ngene aku ya wis duwe pabrik 8 cacahe. Upamane kowe sambung tresna karo aku ngono wae piye? Inggih menawi kula nderekke mawon nanging mangke gumantung anak kula pun Lengkung Kesuma.
purun menapa mboten menawi kula dipun dhaup dening panjenengan Langkung wonten dawuh Raden. upamane ibumu tak pek ngono piye? Inggih. Kula nggih namung nderek kersanipun pun ibu. Menawi kula menawi jengandika badhe dhaup kalian ibu kula nggih boleh mawon. Ning nderek kalih kerentek lan kekarepanipun Ibu Purantawati. Swara apa mau kelengkung Kirangan saking wingking wonten ingkang dehem. apa ana tangga teparo sing gawe wedang Sekedap kula cek riyen. Mboten wonten. nek ngono bapakmu wong mati kena ngapa ya iso dehem barang Purantawati. wonten timbalan Wong mati kuwi sukmane urung lunga saka ngomahe yen to urung 40 dina 40 bengi. mekaten iya Mula ora aneh nek kowe bojomu Petruk mati kok ana swarane Petruk kuwi ora aneh. Mula ora aneh. mekaten iya Ora jane kok dadak mati barang iki ngapa to Petrukmu ki? ing kula mboten ngertos sampun kodrating Gusti Ora sang guyang-guyu. Petruk dadak mati barang mau ki ngapa? Petruk dadak mati lengkong kowe ora guyang-guyu lho kowe. Pun kula tak ndelik. Lengkong Petruk dadak mati barang iki mau ki kepiye kanane kok iso dadi kaya ngene. Wo mati suri to, mati suri denggule ora. Pila boronge wangi malah bojone arep dipek. Pahit. Ya aku ki ya mung nggodha ngiri godha karo kowe mergo aku ngerti nek kowe iki jan-jane mung etok-etok mati Petruk. Ayo pila boro diwangi malah bojone arep dirabi meneh. Kene iki le mati iki mergo etok-etok mergo ana sing njalari kok. Purantawati. wonten dawuh Mlebu. Wong wedok ora kena melu rembuge wong lenang. inggih Langkung mlebu. Inggih Kanjeng Rama. Ning kamar. Inggih. Batune nek wis kebak jabut. Inggih. Kek dolanan Free Fire. Inggih. Purantawati mlebu. inggih ki lora wis tak kendhaw Ora sah noleh. Ora noleh-noleh bareng lah. Kene ngopo Petruk kok dadi kaya ngono? Sampan mestine ya wis ngerti. Nerawang kula, leh kula nglekarmu kudune wis ngerti. Iya ning aku ya basah-basi sik. Kula niku ajeng dikrenah pati kula. Karo sapa? Ah mboten ngertos. Wong durung pasumenan niku kula ngertos awak kula niku dandan cara manten ning temanten wedoke ora ana. Lah niki gandeng jenengan kepasang Yojo Katujuh ing kinu jenengan rawuh mriki kula suwuni priksa sinten sing ajeng ngrenah patine Petruk. Kakyatri sang kapirangu rinanggul kinempet kempet dosang retnaning bawana. Oh lah dalah ngono Petruk. Nggih. Jan-jane ana sing arep ngrenah patimu. Sinten? Pak Dewerku Dara. Wo, ora ngira jebul Kang Roni wani tumindak kaya ngono wae. Wah, edan. Ora sembodo karo le ngendang. Jebule ndi perasaan kaya ngono karo aku. Ngincer karo aku. Ora kok Kang Roni iki ora. Pak Dewerku Dara ing Jodipati nunggul pamenang. Ayo Jodipati iki ming Mas Roni. Apa dikira ming yagamu sing jenenge Roni kuwi apa sing wong Jodipati? Pak Dewerku Dara bapakne Kang Antasena. Lah kok iso kaya ngono? Wis dawa critane nek tak critake dawa.
Mergo aku ya entuk sasmita nek aku kudu tumuju menyang omahe Petruk lan delalah kowe pancen bener sasmita sing ndak tampa kahananmu saiki kaya ngono. Njur kula nek ngeten iki kedah pripun? Kula saniki kedah pripun? Kula iki wis bingung tenan gagas ekonomi keluarga kula sing kaya ngeten kok kula arep dikrenah patine. Kula saniki njur kon pripun? Petruk, Nun. Kowe duwe pusaka to? Gadah. Meng petel niku ora apa-apa kene jileh. Petel meng siji ya jileh, jileh. Nek nganti petelmu iki ora tak balekke, tak ijoni petel 40.000 cacahe. Nggo nuthuki ndasmu kuwi ya. Nek petel jileh ora entuk nggih. Petel siji ora dijileh senane ora. Mon iki. Ha. Kondange petel iki ampuhe kegila-gila. Kula nggih nyolong kambil bola-bali ora konangan. Ampuh tenan. Ngono wae nggih. Ajeng dikapake. Wis deloken kridaku. Deloken kridaku engko petel iki mengko malik wujud apa deloken Petruk nggih. Sidra mata kaji kasekten. Sang Raden Wisanggeni kok caping mangke amoja wujuding petel. Ical wujuding petel ana wujuding Kelurah Petruk kantong bol. Lah kok iso dadi Petruk wujude. Meng wandane beda. Nek aku ki Petruk Sragenan, nek iki Petruk Solo. Klatenan wis. Wah, lemu kono ya, gagah kono ya. Ora apa-apa. Niki kok iso kaya ngeten, Den? Ya iki gawe aku, Petruk. Pancen iki lehku nyebda petelmu tak dadekke Petruk. Seranane men niki sing arep dipateni Bapak Werkudara ben iki. Oh nggih. Njur kula ben kowe slamet kowe lunga sing sak ado-adohe. Siap. Sik tak njajal iki. Truk Apa? weh ya iso nyuwara. Ana tipe wae. Tip dengkulmu mlocot wong kuwi gawe aku kok. Petruk sing dadian saka petel lungguh mburi. Nggih, sendika dawuh Ndara. Wis Petruk, wis tak gaweke Petruk iki mengko sing ben dipateni Bapak Werkudara ben iki wae. Nggih, siap. Kula tak lunga sing adoh. Siap. Lho kok sampean melu muni siap? Lah tok ajari. Aku nek ora srawung dapurmu ora bakal iso muni siap. Lah nggih. Pun kula tak lunga sing adoh golek pengayoman. Sing ati-ati Petruk. Nggih, siap niku dawuh. Sayo serupon nulung royong nyambut gawe Kok Bali? Ayo kula sih bingung. Bingunge apa? Ora ngerti dalan mboten. Lah nek Petruk sing niku arep dipateni Ndara Werkudara. Terus kula lunga, lah terus mungkin sing ngancani gara-gara sinten? Sing gara-gara mungkin sinten? Sing ngancani gareng karo Bagong sinten? Oh iya ya lah nggih. Tur mengke riyen kok urung cetha kok Ndara Werkudara ajeng mateni kula niku larah-larahe pripun? Wis dawa nek tak critake sing genah dikongkon karo Begawan Durna mergo arep diwenehi wujuding ilmu ya kuwi aran sastra mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Lho kok tekane semono Durna? Iya. Pun mang damelke Petruk siji meleh ben iso gara-gara ya Petruk ning saka wong lho es pokoke saka apa mawon arep saka wit mboten masalah Den. mun sing garane ayo
Sumanggahang guru sesumbar mawa lindhu bumi gonjing. Oh. Eneng apa nih? Kok ngundang karo aku? Aku lagi berduaan karo Ayang Beb. Kowe kok ngundang aku seketika aku ambles. Ambles ning gone kancamu wedok. Wes. Cangkeme iki ora. Ambles bumi iki lho, rene iki lho senengane kok neko-neko ora. Ayo sing cetha to Kang, ambles tok, ambles bumi. Kaget Kang? Ora. Ya bingung aku ngopo kok ujug-ujug tiba-tiba kowe tanpa taliwara nimbali karo aku lumantar Aji Pamling ngene ngopo? Iki ngene Kang. Gandeng Petruk ki arep dikrenah patine karo Satriya Jodipati Raden Werkudara. Cangkeme kuwi bapakku yo. Lah yo nek udu Satriya Jodipati lah ya ning wis Bapak Werkudara apa Bapak Werkudara ngono wae kok ndadak Satriya Jodipati barang ora. Senengane tak wulang kapok kowe. Lho wulang kepiye? Satriya Jodipati iki gaweane mulang. Kerawitan, pedalangan, sinden. Kowe cocok nek mlebu sinden. Ya pas no dhewe. Wong nembang ora laras kok arep marahi ora. Dikrenah patin karo bapak sebabe. Diojo-ojoki karo Begawan Durna, dimingi-mingi ngelmu sastra mulya pamayu hayuning bawana. Mbabar kamulyaning jati. Njur aku rene iki sangkut paute apa? Iki ana Petruk, iki Petruk palsu, iki men dipateni karo Kurawa. Terus Petruk asli, kuwi mburimu. Umbelmu kuwi lho, napa nggih? Iya. Wah, jan wis usum adem. Oh, asin enak ya. Oh, edan ora Njur aku kon rene ngopo? Kowe tak dadekke Petruk banjur mengko melu gara-gara karo Nala Gareng karo Bagong. Ngene wae yo ni. Yo gelut yo. Lho kok gelut piye? Aku ki wong ora ngerti gending, wong ora tau ndelok wayang. Wong ora udu wong sing budaya. Ora iso lucu, ora iso gojek karo ponokawan kok. Aku to dadekke Petruk kon gara-gara iki karepmu piye? Lah engko nek anek sing request lagu sing nembang kon Petruk lah wayahe aku ora iso nyuwara cilaka. Liyane aku ngono to ni. Kakang Antareja ya ana Kang Gatotkaca malah wasis kae le ngerakit basa iso. Aku iki basa ora iso. Wis mengko gampang mengko nganggo teks. Ora. Mengko tak tuliske. Ah wis ora. Liyane aku. Kakang Antareja apa kowe kelas Petruk mati? Ora. Makane ngewangono. Oh iya. Mulane ngewangi ngono lho. Kapan meneh kuwi iso dadi Petruk? Ah, kapan meneh dadi Petruk aku ki gak nek kon ndagel ora iso mbanyol. Aku ki ora iso jula-juli, ngono ana sing njaluk jula-juli aku. Malah edan mengko. Aku cadang aku dagelan ming operasi tangan kiwa kabeh kae kok. Isaku ndagel ya ming kuwi kok. Isaku ndagel ki ming sing receh-receh. Sapi apa yang ngono kae lho. Oh wis kuwi mangko ditokke ora apa-apa, sing penting kowe gelem dadi Petruk. Seranane piye? Wis kowe ngampet ambegan. Ya. Ngampet ambegan. Ya. Kowe menengo bae. Kowe tak dadekke Petruk, mengko nek wis dadi Petruk melu gara-gara. Meneng wae ya Kang. Wah iki arep diru-turu Bagong iki. Asem arep ngepreng aku, kowe ngepreng. Wis meneng wae tak dadekke Petruk Kang. Ya wis aku manut karepmu nek mengko opahi lho. Iya, mengko nek ana saweran tak mene. Iya. Ayo serupon. Ayo nyambung kabeh.
Ya wangun e. Wis apa piye? Wis. Nyandang kere. Iki cilaka lho, Den. Cilaka piye, Men? Engko nek nganti satu di antara dua ini mulih ning omah kula, mongko kula ora ning omah, mongko iki loro iki ming petruk palsu. Engko nek nganti nyedhaki bojo kula sing tanggung jawab jenengan. Ora nek mulih nyedhaki bojomu. Nggih. Awas. Cilaka iki tenan. Yakin. Nek nganti bojoku dikapak-kapakke, aku ora wani-wani ngapake bojomu ya, Tru. Wis santai wae. Kirangan nek mergo kepengin siapa tahu to ora. Aku cerak wong wedok kowe mentalku ora dadi kok. Mulane aku ming trimo nyekel dram karo ngawasi. Sampeyan ki senengane ora? Ha iya. Jajal Nyara Petra sugeng dalu ngono. Kene kowe iso basa. Isaku ya ming kuwi. Duh piye ya? Semanten iki Wilujeng dalu para warga ing tlatah Ngrombong Alasamba. Kepiye, Truk? Wilujeng dalu para ing warga ing Ngrombong Alasamba. Kuwi sepira ya suaramu kuwi? Wi Sritinon telu angkatane telu. Angkatane ya. Wilujeng dalu para warga ing mriki. Wilujeng dalu. Wagu kaya nek konangan wis. Piye aku ora iso tenane iki wah mbok liyane aku wae to ni. Ora kowe wae teman. Jan berat tenan. Edan. Kowe kudu pembalasan sesuk. Kowe genti tak dadekke gareng. Men tak toklek sikile, tak toklek. Latihan sik Swara Petra. Ya. Piye mau to? Wilujeng dalu. Warga ing nengi ing basa ya to. Nggih. Warga ing ngendi iki? Ngrombong Alasamba. Bedoyo, Bendoyot, Bedoyo. Patak jan. Mantem iki ora. Warga ing Bedoyo. Dalu niki. Wis ki bahasa sampun nek ngundang ya nanggap wayang ki basa Inggris basa kramane ringgit Malaysia ngundang Petruk sak rombongan ben basane murat-marit ya ben wis saiki kewajibane dhewe-dhewe nggih Petruk sing asli kowe mlayu sing sadate Petruk. Nggih, sendika dawuh. Kakang Antasena kowe budal. Ya. Budal endi? Ngororombo. Sherlock. Aurung tau ning Rorombo. Aku kulinaku ning Ora-ora Jonggrang. Terus mampir Babarsari. Iki beling tenan. Aduh, ngeplak aku to, Tru. Wis padha-padha Petruk ora oleh ngeplak-keplakan. Soale sampeyan ya budal ngayahi gatine dhewe-dhewe. Ya ni aku njaluk mangkat gara-gara ya ni. Wah, jan wis. Gotong royong nyambut gawe. Aku kaku nek kon joget. Sak rupa-rupane kok ya. Pandhita kanggen arya wangsit pindha kumbang angat sabeng tawang susuh angin nganti nggone lole kandang suwaru blegodhog mancar-mancar sumarante hawala lah dalah iki Petruk iki nggih menemban
bekti kula kunjuk. Ya ya, tak tampa pangestu tampan ana. Kula pundi jimat panipe ndayonen kasantosan. Petro kowe manuta karo aku ya Petro. Nggih, pripun? Gandeng iki Werkudara arep nampa wujuding ilmu sastra pandiman. Sastra pandiman sinten? Sastra mulya memayu-ayuning bawana. Mbabar kamulyaning jati ya Petro. Mangka sasmitaning Jawata syarate kudu kowe mati. Kudu kuwandamu sing nganggo syarat srana. Mula kowe manuta kowe tak boyong kowe bakal tak penggal ndasmu ning negara Ngastina. Niku nek sing nembung kalih kula Ndara Werkudara sisan kula ikhlas. Merga napa? Niat kula nglabuhi Bendara, nglabuhi Ndara kula. Arep dadak mbutuhake ijol nyawane Petruk ning nek sing nyuwun niku Ndara Werkudara langsung ngrembakan sae-sae kalih kula monggo merga pancen kula nglabuhi merga nyawa kula niki kangge Ndara Werkudara. Ning gandeng sing prapta mriki sampean nuwun sewu paripaksa kula mboten percaya kalih sampean. Sampean mang bali timbang tak ruda paripaksa tak kon bali timbang sampean teng mriki tak ajar. Oh, lole. Apa kowe ra gelem tak boyong ning Kresna? Mboten pura nek mboten Ndara Werkudara sing nyuwun mriki langsung. Malah kepara sampean kula pulasara wonten ing mriki. Petruk kurang ngajar karo Begawan Durna. Mula sora karo Durna bapakku. Ndara Werkudara? Iya. Pun nek sampeyan ajeng boyong kula pun kula mang boyong mawon. Kula mang boyong, kula mang pejahi, kula mang pateni kula ikhlas. Nek Durna sing nembung kalih kula niku ateges Durna dalan job. Mengke mesti Durna nyaluk. Mesti Durna golek bathi. Mesti Durna job semene mengke diaturke semene kalih jenengan. Kula moh kula. Petruk iki pancen wis ora percaya karo aku. Lah sampean iki tukang goroh kok dipercaya? Moh. Anjen wong menungsa ora tatanan Werkudara. Sing baku Petruk karo Ngastina. Iya. Petruk bleh rica-rica. Iya. Jare arep Gusrana. Wah ya, Ding. Gus Rana, aku iki gandeng Kiai Gendeng. Dadi seranane ya kudu nganggo ngono-ngono kuwi. Iya. Aja lali buahe anggur. Iya. Orang botol wae ora usah oke-oke. Lah niku lak pun nyaluk to nek ngoten niku ampun nyaluk. Pun kula mang boyong sisan langsung kula malah ikhlas. Iya, Petro Ayu Tago ning Ngastina. Pun monggo kula dhewaken Ndara Werkudara. Ora sah goro-goro kula. Aku ora mlayu sing sak dodoe golek keselamatan diri kelakon mengundang Ndara Werkudara konangan nek kae Petruk palsu ngoyak Petruk sing asli golek pitu lho Makang kusumbar mau lindu bumi gunjing malu dukuntur ke atuk ing
Sik irungku bengkong, sik. Edan. Sepirang kilo iki. Lehku. Lari pagi, wah. Jan yo nyehatke awak ning iki tekan ngendi? Ah, di sana gunung, di sini gunung, di situ apa lagi? Aku kelangan kiblatan ana ya Allah. Golek slamet arep nang endi nah iki. Bingung aku. Iki nek aku ora golek angkutan merantau ning luar negeri wah, tetep aku kecekel Ndara Werkudara. Aku kecekel Ndara Werkudara aku dipateni aku ora iso ngomong bojo anak putu. Ning piye? Aku rene iki mlayu ming spontanitas, dompet yo ora nggawa. Duit yo blas. Malah nggawa balon. Mbak menawa mengko ning dalan ketemu ayo ta. Jan wis ora. Mah dadi keturung toyong kahanane Petruk kantong bolonge. Arep lunga golek angkutan yo ora tidit blas. Ora nggawa BPKB, ngono iso tak gadhekke. Wah, ngelendi. Ya ini iki kok ana mbak-mbak liwat. Wes sak ketemune omahku aku tak bali wae ra. Yana dewa ya nuntuna wong aparang ngaparang jas padha sarasaran Mas nomo sidam sekaring bawono langgeng elahing awi kena Mas Dupura Sidem sekaring bawono langgeng pun wis ngewe minas sitong wis meneng ing jaman bro Petruk kita kuwi guneman apa kula jantunan cara toyan Boten iki pukulun wah nekak gulu tenane mboten nginten pukulun Sanghyang Bathara Wenang ingkang rawuh wonten ing mriki pukulun. Iya. Ulun keng ulun sinten? Ulun keng prapta ing Madyapada nggih. Ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya ya ulun tampa Petruk. Satemene ulun wis mangerteni apa kang dadi lakon kita. Lan sejatine jroning kita duweni lan antuk pacoban kang kaya mangkono mau sejatine bakal dadi jalaran tumrap jeneng kita lan tumrap para Pandhawa anggone bakal nampa wujuding kanugrahan saka para Jawata. Pramara remang uswamya ngambreng kati karonaning kaswase yen aning marga malatgung tumiring sang ganda mastrat maca leng-leng lalu hangulati surya mangrang sang wayah mboten nginten Pak Barisan Mawi jeneng andika badhe tumedhang wonten ing Madyapada pukulan lah kanugrahan apa sing ngajeng di paling paringke kalih para bendara kula ora ana liya
dan tiada lain. Iki dewa bahasa Indonesia barang. Mergo ulun Serawung kelawan jeneng kita. Mulane ulun uga nggunakake bahasa Indonesia Petro. Nggih. Sakarepe jenengan ajeng pripun mawon? Iya. Marata Dyagi. Jeneng kita pantes. Males ngudi tuwuh lara wirang kelawan patrape Begawan Durna. Lan Nalendra Ngastina. Marata Dyagi Petruk tampanana wujuding wahyu katentreman. Kinarya srana tentreming Praja Negari Ngamarta lan Karang Pradesan ya kuwi bapakmu lan sak kadang-kadangmu. Maradyake banjur kang saka kuwi sak banjure kuwi kita bakal ulun dandani kinarya ngapokake Nalendra Ngastina lan Begawan Durna gunjang kanjeng langit kelap-kelap katon rekenjang-lenjang mawe gandrung ing kanugrahan wahyu katentremanmu. Iya. Lajeng kula ajeng dipun dandosi. Iya. Marata Dyagi tampanana wujuding wahyu katentreman iki Petruk Kanthong Bala. Mpun mulun wis Petruk kok mboten krasa pun mlebet wahyune wis kok mboten krasa ya mulun wahyu ora mboya bisa dirasakake nyatane wahyu widayat niku saged dirasakake kita aja kaya mangkono Petruk Maradyagi kita budhal mring Praja Ngastina ngapokake kelawan Begawan Durna lan Nalendra Ngastina. Lajeng jeneng kula sinten? Bab perkara pusaka asma. Kita golek dhewe nggih. Lajeng panjenengan ulun kundur makayan. Ndherekaken Jengkar Paduka Sang Hyang Pikulun padha menang. Iya Petruk. Semupang yang ngaron katinetrane ngukorapo sabtaning kugila ringkane kara sageter kini tungane kang lir wuwu sing bene panca Wiladala jagat dewa bendoro jagat pangestu ngerweh bendoro jagat iki yen aku ora budal menyang negara Ngastina dina iki aja lakon dosa. Ratu Ngastina ora paten ku apik kapokake aku bakal nganggo jeneng Bambang Surasekti.
maruta saking kutha sakuru kula yanamoto sang Sri ing Werkudara Duryudana kakangku ya para Tadyagi Petruk wis tak cekel Petruk wis tak rangket wis tak aturake barang Duryudana kakangku Tadyagi Patenana kinarya srana tumedhahing ilmu sastra mulya mamayu hayuning bawana babar kamulyaning jati Petruk Kanthong bolong nggih wonten dawuh sinuwun sira kudu ikhlas lan lila gawing penggalih mboten ikhlas sebab napa kula niki ngabekti kalih bendara kula niki ngabekti kalih Ndara Werkudara samangke jenengan ajeng membunuh kula monggo ning sing niki landhep mboten niki pedhange niki landhep mboten yen apa ora landhep nek mboten landhep ya bikin sakit kaya mengko ming di ngek terus saya banter ora ngawu gawan ngawu pun mang ketok sirahe Petruk pun kula ikhlas nek Ndara Werkudara pancen ajeng entuk wujuding ilmu sastra ndiman ora sakakan grum sing tanpa guna kowe mesti bakal tak sirake pun monggo ucap kacarita nalika semanten Sang Prabu Duryudana arsa angethok jangkening Sang Petruk Kanthong bolong kocap kacarita mulat kridani Sang Bambang Surasekti ngamuk wonten sak njawining kedaton angobrak-abrik kawontenane wonten ing kraton Datulaya negaring Astina dereng siyos den pejahi sedaya sami melajar kapiyandhem awit kridaning Sang Bambang Surasekti sampean sinten Raden? Kowe kurang tepung karo aku. Mesti wae niku kudu ngerteni kelawan panggraning ingsun. Ayo. Satriya ing Gunung Kembar. Aku Bambang Surasekti. Bambang Surasekti. Iya. Lah sampean saking pundi? Sekong Gono. Ajeng arep mrene. Lho kok jenengan nyelamatke kula kedahe kula niku dipateni kalih Sinuwun Werkudara. Petruk apa kurang mangerten kelawan ingsun. Maraman ingsun iki juragan ira, juragan sira Petruk. Juragan? Iya Petruk. Sapa ya? Kula papak ndasmu lho Petruk. Kowe kedadian saka petel lan petel kuwi sing duwe aku. Ki Lurah Petruk. Kaget tresangka pirangmu. Rinangkul kinempit kempit. Ing. Yen suluk kuwi aja dicekak-cekak. Kula sesuk nek mbladhek sesasi suluke mengajeng ngoten niku. Dadine ora ngentekke swara ambek sesasi wae isih kung suarane. Watone Sri Tenaning Pasewakan busana maneka warna. Wong sebab suting utono miyang manjana sarwara pun sesasi ngono. Anta wecanane mung di nggih karo iya tok. Wong edan kowe. Petruk
sira ndawene kawenangan sira isa ngopo wengi Guru Ngastina arep dadi Nalendra Ngastina dadi ngapa itu. Aku bareng ngapake lan nguyak Nalendra Ngastina Prabu Baladewa. Senes. Prabu Duryudana kok Baladewa. Iya kuwi Prabu Trilan Begawan Tulan Patih sing cangkeme kaya ndok bos ngene. Kok balik? Kleru dalane jebul mrono. Oh, dan juragan kuwi rada kemplu, wes. Aku kok gabut iki nang Ngastina iki weruh. Wah, ana koleksi manuk kutut apik akeh jaman. Aduh, wonten menapa? Kowe mau sing ngentut kowe to? Nggih. Wah, ora baleni. Ngono kuwi senengane. Ngapunten. Wah, gitu. Iku jaga kono, jaga wae ora usah tatut. Nggih, kula mestani mboten wonten tiang Listrik maaf ya. Oh iya. Ana Dewi Banawati. Ngelendi. Mahuk nane iki, Dewi Banawati. Yayi, kadangipun Kakang Banawati Ladenana Brantaku ya. Petruk jenggulmu. Aku saiki Nalendra Ngastina Prabu Gajah Duduk. Tobat ora ngawur lho kowe arep apa? Ayo. Ladenana Brantaku Dewi Banawati. Ora sudi, Pak. Tobat ngawur timen lho kowe. Hei! Ngelendi. Piye to ki? Bingung sampean? Iya bingung. Kowe kok rene? Lah aku wong kene. Aku wong kene. Wah, setan iki. Iki aku bingung iki karepe iki piye iki? Tobat. Kakang Mbok Banawati wonten menapa? Kowe ngerti Petro? Aku dapure iki bocah kaya ngene menungso ora tatanan kowe iblis lan. Kowe iblis. Kula ngapa Gusti Ayu? Turut taman keputren keparep. Mbok bilih tiyange sing niku. Batu-batu iki kok dadianing Petruk loro. Iki kok dadianing Petruk loro. Kakang mbok lenggah wonten ing mriki kemawon Kakang, Mbok.
yemek sumrata jemra yen wedhe-wedhe. Iki ana ratu ireng sapa kowe? Kowe urung tepung karo aku? Apa urung suwe lehmu dadi satriya? Iblis lanat. Kowe kurang gawean ngono barang kowe iki dandan satriya barang kowe iki entukmu sandangan saka ngendi? Di sana Petro, di sini Petro, di sana juga ada Petro. Iki sing asli sing ngendi iki? Nafas buatan, nafas buatan, nafas buatan. Nafas buatan nganggo stungkak. Wedan kowe nguyak-uyak Ndara Banowati. Kowe pancen truk biyen. Kula mboten ngopo-ngopo, Bapak. Yakin mbok sumpah. Kula ora ngopo-ngopo. Ngaku wae. Kowe ngaku wae. Kowe ngaku wae. Kula ora ngapa-ngapa iki. Kula yo ora ngapa-ngapa. Kowe. Kula yo ora ngopo-ngopo iki, Pak. Ora saya edan ben ora usah ditulungi ben nek kono wae. Lato. Bagong ora edan lho kowe Bagong. Nyanyi Ratu Banowati, Matu Bantu ben inggih Kakang Prabu Kresna. Petra nguyah-uyah kalian kula. Sampun. Panjenengan kundur kemawon. Panjenengan kundur kemawon mengke kula ingkang paring hukuman dhumateng Petra ngantong bala. Petro sing kae lungguh mburi. Petro, nun. Lho kok semaur kabeh sing mburi. Oh, nggih. Kula sinuwun. Nggih, siap. Kok beda wandane ya. Bisa beda wandane kaya ngono. Ada iso kanane dadi kaya ngene to. Ayo, gedho bali. Dewe. Lah kirangan wong kula ora ngerti le ndandani Petruk kae kepiye carane kula ngerti omong kaya ngoten niku. Kula ngerti omong dadi wujud satriya. Semer aja dileh. Ya. Piye iki le mbalake Petruk? Kuwi Ndara Wisanggeni mang mriki, Gus. Ajikur Semar ganggu salahe ya ora dileh iki mbok dileh men nek urung tancep kayon urung arep tak gugah ana kaya ngono kok ora sopan Semar kira gedap monggo Semar ki ora tau nganggo jeruan menungso ora. Ane awak semono ki biasane ming sak. Kae ya ora percaya kae sing ngedram kae. Maido. Wisang. Pancen edan sing ngedram kae Bagong. Ngangge jenengan kowe ngakoni to iya. Iki kepiye kanane dadi kaya ngono Wisanggeni? Ha wong aku ya gur manut kok Pakde. Aku dijaluki tulung Petruk kok nyelametke saka Bawa Werkudara.
Sing jarene dimingi-mingi Durna mergo arep diparingi ilmu sastra mulya memayu hayuning bawana mbabar kamulyaning jati ora ngono iki kok sik mbok dileh ning kene. Iki ngatang-ngatang ning kono. Mengurangi nilai estetika. Pun sip mangleh niku pun sip ngurangi nilai estetika. Semar iki nganti kaya nek Bagusa Arjuna sing dipajang ning kono ora masalah. Kayak Semar wujude. Iki udah dibalekke. Kakang Antasena wis rampung kewajiban. Bajigur ya aku kan gara-gara edan. Gembrobyos aku dadi Petruk sewengi wae. Wong-wongane aku ora kenal, ndile ana kodhok. Ndile rupane kaya buaya. Ndile kelakuane ya kaya buaya. Ndile RT balang melu nabuh lho Kak anuni Arti. Lah iya to Kang? Ah iya. Aku untuk basa anyar. Apa kuwi? Hanggih ture. Apa? Hanggih ture. Kuwi apa? Hanggih ture. Piye wis aku iso basaku ya mung kuwi tok. Kakang Antasena. Piye ni? Wis gek bali. Ya. Ya aku wujud Antasena. Wis. Wis. Neng ngono aku tak bali ning Randu Gumbala. Wis cepet. Wis gek bali ya? Ya. Pak Di Kresna aku njaluk pamit. Iya, Antasena. Ya. Truk njaluk pamit. Nggih, matur nuwun Ndoro. Lain kali dadi aku gah dapurmu saya ngrekoso. Wis ya niku tak bali. Iya, ngati-ati. Tak bali ya, Dik. Iya, ngati-ati. Ben ora tak badarke kae. Ben ora gelem digandrung karo bojone. Sampeyan ki aja neka-neka wae. Petrus sing dadian saka Petel bali kaya wingi uni. Nggih. Ngopo piye ra? Kaget aku. Ndelok kaca kok lho, kok tuwa ning kene aku ngono. Balekke ra? Iya, tak balekke. Tak bali. Di Petruk tak patenane. Arep mateni Petruk ki paedahe apa? Kowe mateni Petruk nek wis mateni Petruk njur kowe oleh apa? Oleh wujuding sastra mulya memayu hayuning bawana mbabar kamulyaning jati. Gelem-geleme diapusi karo Begawan Durna. Wah, Durna bapak kurang ngapusi. Kuwi pancen ngilmu kaneping sastra cetha pangerwating diyu. Kowe iki ukara sing sok diucapke Semar nek arep tansep kayon kae kok kowe iki percaya wae karo Durna lho. Janaka iki lho kakangmu iki lho. Wah.
lucune kaya ngene, gelem diapusi karo Durna iki lho, ah. Sastra matamu. Mboten Kakang Mas nyuwun pangapunten. Sastra mulya wasu. Sastra Asmara. Dahono. Bisa gede melu-melu idak mutar. Idakane iso didak. Heeh. Sastra mulya memayu-ayu ning bawana sastra. Sastra mulya memayu-ayu ning bawana Wasu kabeh.